Dolan dulu bola. Delok wong traktor bola. Wah, jenenge Mbah Lemes kae bola. Nggone nyong tak manuk kuntule sih akeh kae. Akeh bola langkah sing nembaki kene. Wah. Desa pokoknya jos terkendali. Bola. Wis wayahe arepe tandur. Sawahe padha dibajaki. Ngono lho. Yo ngene iki wis kehidupane wis. Yo rektor, ban rektor yo nek sing rektor nek sing ngonten.